dan sak kabeng kanca ruang wis padha bosah basah pindho babatan aja. Ingat tenan. Kae. Uga kanca ruang wis padha sarang kunjang. Engkok pan kene mung gawe kowe karo Satrio, ditembak kembakan ini belum. Maksudkan legane hatimu. Oleh nopak itu. Paracus. Orang yang ini papan panggulan itu kunjungan aku. Kebarat jajah. Yeah.
Sengkak dengan kerso, ya toh?
Pak Lu, Pak Jawi, oh ya toh, Bapak Siswanto sak keluarga. Aku sing mirsani kabeh. Sak bubare nangkep ketoprak cahya muda saka bakaran kulon, uga mirsani ketoprak cahya muda saka bakaran kulon. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa, akeh rejekine ada sekalane. Amin Allahumma. Aku dipisahin terus. Maaf.
orang. Anda suka. Thank you.
Ayo. Benak ulang tahun tanggap lo ketoprak umum nggih. Eh, Bunda. Malah kayak sudah mau ngene acarane yo. Ayo, Bunda. Lah, kok balike cah iki ya Allah. Lagi nek kok meneh nek ngurune piye? Kene-kene dijebar bareng-bareng. Iki cek bodo ya, ya kok, ya kok. Sak derengipun nyuwun pangapunten sak kapan-kapanipun. Niki namung dados panjenengan panjenengan sami mbok menawi wonten tempat wonten klentu wonten rembuk tumpang suh saking rencang-rencang keluarga besar ageng ketoprak cah ya mudha ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
aku sapa wong karo sedina sing tak tresnani kok sedina. Thank you.
jenderal dan kapten masa. Kamu seliram. Kami serahkan jauh sahaja. Bapak menis. Sang Raja Pangandika Dalem ngaturaken pamrih Gusti Prabu. Sarawuhipun wonten ing kerajaan. Pangestu panjenengan dalem Sang Raja Abdilaja. Swan kula boten manggih alangan saking dalem menapa. Namung sadherekipun rawuh sungkem pamrih. Kula tampi dawuh sami-sami. Jenderal Mohan, sering jauh kepiye pakaryan ngurus tak sampean tidak kenangan ini. Sang Raja Abdulaziz, sadurungipun kula wujatur, kula ngaturaken. Nak tompo pangestu prabu marang perkawis pakaryan kula. Kula wonten sakunging prajurit wonten ing kraton Mesir mboten wonten setunggal kewala ingkang kacijir sedaya tansah mitu menapa ingkang dados kawuhipun Sang Raja Abdulaziz. Syukur sekedhik jumbung yang panjen. Iya, yen sropi Kapten Asad paring jauh Sang Raja. Tenalipun anjen kula mertinjau wonten ing sakiwatenipun kerajaan Turki. Boten wonten raja kraman ingkang badhe damel onar wonten ing kerajaan Turki. Hasan Mansur sedaya katimbalan Sajan Tosul kabeh. Ing sor kaluban. Nangi budi sedaya. Kan prayogane Kestakan jauh sama Pangsul datang di kota. Yang bisa. Ting hari kalian dan ini. Kejauhi kalau ngerembak. Katen termaning kerajaan itu. Sambung kalian. Anak pulau. Pengiran alat. Di kalau semangat itu sambung natur. Datang ke sana itu. Kulo pengen sangat nyekolahkan anak kulo Pangeran Ati. Kanip, iye. Kulo nyun ego praktekipun mau menis. Kados pun wawasanipun itu mati. Diulangan dulu. Ingujuk ing bintang anak kulo Pangeran Ati sakit kota terus. Anak ing sak bagus bebatengin kerajaan itu. Sang Raja Abdulaziz saking pangersan kula sasamunipun kula naliti para paguron-paguron tanpa wiyatan luhur wiyatan ingkang pantes menawi putra dalem pun Pangeran Aladin dipun sinaken. Angkung saya menika wonten ing paguron rum sekutari. Wonten ngarsanipun Bapak Abah Al-Mansur. Siswanipun boten ngemuaken para kawarit. Sing menika para putra putraning raja. Misami ngangsu kawruh timba pangerten mudi ngelmu. Sekretari untuk ngasani pun Bapak Abah Al-Mansur Taksim ing pantes dados pendere ibu anak kula Pangeran Abdi mapan wonten ing paguron rum sambus menika sinten saking kepetangan kula boten wonten salah satu ngene nayaka ingkang pantes nyeragen putra pun Pangeran Aladin tumuju wonten ing
kagrondong setari. Namun Kapten Lasaru. Kapten Lasaru. Mari jauh saru. Ora tak kembali mana. Pangan dikane bopo menusuk semua. Yen dina saiki sira tak bawuh supaya nderekake praningsa pengiran Allah bakal disukake ana ing rum salu sekitar ana ing sane bapa Abah Allah lajeng menjang menapa kula tumuju wonten ing rum sakta ora gantalan umbang iki sesuk enggal tuju ana ing rum salu oh atrihe areng kula pamit suwata ati-ati. Anji, kalau kuatos langit kan, Mas. General,
Jenderal. Jenderal Muhammad. Kalian jauh, Sang Raja. Itu yang pendopo. Kami temui. Anu, alamun we. Iya. Alamun dari mon, Sang Raja. Aku takon lu. Iki saopomo. Kadangmu kelakon lumban oneng lautan hitam. Apa surah saguh Joko selamatane piyet pemujuin lautan itu nganti bali ning kerajaan Turku. Sang Raja Abdulaziz perkawis keselamatanipun lankawi lujenganipun kadang penjenengan Dewi Rokana menawi dipun pasrahaken dhateng kula kula jagi sawetahipun menawi mboten menapa menawanipun nyawa kula pinaka dados kanthi aturmu dhewe cilik busanane kadangmu kanthi suwek gedhe kulite siset totohane nyawamu ampun ngantos siset kulite ketumuk kulite mawon kula mboten badhe nrimo aku pitulungan mergo kowe salah sawijining prajurit tengus nampa pikukuh ana ing negara Turki bintang 4 kasekian iki lho kana ing kene ing sunayo gani yen sira kadangku bakal lumban ana ing lautan iki nanging sing dadi pendherek pribadi Jenderal Muhammad bintang 4 sing saku Joko kaslametanmu kuwi lunga saka baline kadang Hasan Sora ubo rambi gak bodoh akhir dan ikut kapal namun istu akhir jauh sak menikau kulur ke dinyuan pamit sing hati-hati sama jeningan